guys. Gawe puhung guys, tapi ki singkongnya anu cilik-cilik iso kira-kira nggak tadi puhung keju sing mekar. Cuci bersih ben ra ono semute. Lanjut digoreng. Lanjut di bumbune. Bawang, terus sisi, lidiku, terus garam. Lanjut, iku mau digoreng terus dikekno adonan bumbu niku mau semar diulek. Wis dijarno sik, tutup 1 tahun. Ya. Nah, mari diukep 1 tahun iku mau digoreng maneh. Digoreng usahno apane gawe pedhe polno notok genine ku ya tanah sejak oke iki gak meresep ikune puhunge iki kene lho puhunge. Nah ini kita goreng sampai awirang gosong menges-menges. Yuk selesai bos, yuk mari kita coba. Rahim. Rungokno unine ya.